sekali Bang Jago, ampun Bang Jago. Selamat sore. Video iki aku membahas wong-wong biyen, wong jaman biyen, cilikan ning ngendi sing urung jeneng usum HP Android, urung usum game Mobile Legend, Free Puk opo wis game-game ini. Jaman biyen kuwi HP Android kuwi urung enek nih jaman biyen. Lagi nyara-nyara HP wong jaman biyen kuwi paling sangar Mito, Evercross, Cross. Jujur sih HP Cino, tapi nek aku jujur HP ku kuwi pertama Nokia sing layare putih, sing anggere entuk SMS kode saka opo iki modiar. Paling males sih HP Nokia jaman biyen baterene iso dicopot, nak baterene logro denger yo golek samaan buku ditambal diganjel saka mburi. Lah nak ngeces HP jaman biyen kuwi diuter-uter. Mergo apa nek diuter cese ora mlebu, nek diuter ditali karet. Modar awal pas kuwi. Ces HP Nokia, wah kuwi kabel iki lho. Duwone iki lho. Kene lho nganti iso tekan Madiun. Nganti kenek nggo meme sempak 8 kotang 6 iki kenek isih turah mergo dawane kabel.